Kereta api Majapahit. Lek jarene wong-wong iku gak enak sih jare. Polai apa ya? Kayak panganan nget-ngetan lho modele. Jare. Iki sing gawe njaluk rabi, tenan sing gawe njaluk rabi. Vaksin. Oke sahabat mediawan, kali ini kita udah di kereta api apa ini? Majapahit. Kereta api Majapahit. Terus aku ngomong apa? Kali ini kita mau makan, mau nyoba makan nasi ayam geprek. Ini nyoba nasi ayam geprek made in kereta api. Lek jarene wong-wong iku gak enak sih jare. Polai apa ya? Kayak panganan nget-ngetan lho modele. Jare. Ya, lek soal regone sih mayan larang maksudnya kira ini 35.000 sak kotak ini 35.000 dan ya moga-moga enak lek jari ini gak enak jari ini ya wis gak kesuain ya aja langsung sahabat mediawan, wis tak buka yo, jajal. Sampai kereta yo. Dengan sempurna. Terima kasih atas kepercayaan Anda. Ono tahu brontake bareng. Kereta api Indonesia. Jajal sih. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Dear passengers, in a moment, Majapahit train will arrive at Wlingi Station. For those of you who will enter these stops, thank you for choosing train services from Indonesian Railways Company. See you on your next trip. Okay. Loh, sambelnya loh, bos. Ini gak garu-garuan sambelnya. Ayam geprek. Saya tahu, apa gini, ngenan gue jenisnya tahu berontak sih. Ya wis, lumrah lah. Kayaknya ada yang rongewan ini. Jajal sego nih. Mayan punel ya sego nih. Enak sih, gue sih gak enak apa nih ayamnya. Iki sing gawe njaluk rabi, tenan sing gawe njaluk rabi. Vaksin. Sambel yang simpel. Tak jajal gawe sego jajal. Yo. Lumayan lah. Iya, lagi campur ambil supaya lumayan pedes sih. Mek asinnya, kena menen asinnya.
Asine sih gak masuk sih. Sekoi. Sekoi enak. Sekoi enak. Gak atas. Enggak. Sekoi gak atas. Itu mah menunya wakil. Nah, itu goreng. Nah. Apa? Caging, apa? Jadi awak mau kepingin rasane, yo komen lah ini sore. Ben tak, anu tak numpak sepur kayak nyuci pingin ni ane dok, okay? Request saya ini sore. Iki mang, aslinya aku gak niat mangan. Yo mek kepengin jajar tok. Sing luwe asline ujug. Kadhe aku mek nge-review tok. Yo perasane enak perang. Dan kok sing mangan dilanjutne ujug wae ya. Oke. Okay. Lah aku seneng ambek konten-konten ngene iki. Komen nang ndek iki. Amben tak numpak sepur digawe golek mangan ngene tok. Oke. Okay. Aja lili tembusno. Iya, saya ulek. Aku kok balik nang sepur maneh, kayak jajal panganan. Oke. Okay. Kok jadi landut ujug kuse. Aku cocok ora. Rego 35 ya, Bu. Lek ndek kereta api ya cocok kan. Lek ndek njopo? Ya ndak cocok kemahalan. Berontake 2000-an ya. Heeh. Tapi lumayan mek sambel kasinan. Lumayan berontake kuantel. Berontake sih enak. Enak kandel. Isin kebek. Mek yo opo? Oh, senenge kasinan ya. Pedesnya sih lumayan pedesnya. Kayak kasih ini. Oke. Lumayan mantap ya. Pak aman kereta api. Mantap.